Ilahing hung ilahing awigena wastu purawasidam awigena wastu silat mringguang jagat karana sirantondo kawe sisaning wisana sono sinau lan ulapa estu masil stantun lampahing buddha sinantur tutur katela tula-tulat mring abden paradya mirusita umpama prameng niskara karna giya tumiyeng jaman purwa Winusudatra ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasaraning gupita talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang muring kota. Purwakaring carita linarik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen linaras saya karaos mulat sarira hangrasawani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma ngiru kaca jarweh wis sinakup caing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran ya ingkang sejatine mirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba kodrate kang kawasa sari ratri angit tribawana para ing teking dosina gilir gumanti tanpa gemba tumandadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan takartu pakarga ya sinrambu jawating krembyah dadya padhanging kutu-kutu alang atoga purana miyang Brantaya dadya pranaan kang tanpa icalan janma manungsa tinitah priya wanita sepandha-pandha anut golongane bangsa dhewe-dhewe. Aneng negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adile luwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasangane ngakasa kinabit ing samudra. Rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumlaring negari Traju Trisna ya negari Surateleng. Pramila winasta negari Traju Trisna, Traju timbangan Trisna seneng. Antawis negari Dwarawati lan Surateleng dupi den Traju nyata jembar negari Surateleng. Pramila wimbo katresnane lajeng sinebat Traju Trisna. Awantesna kinarya kandha pambukaning saratri mangke awit ngupaya negari satus tanantuk kalih nadyan saya tan cangkep sadoso dasar negara ingkang panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah kertototo turaharjo tuh negaring Traju Trisna kena winastan negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi jero tancepe adoh marang kuncarane. Mila datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum gontaping negari. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyakrawati. Yekti aja juluk Prabu Stija ya Buma Narakasura. Narendra gagah pideksa dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung pilih tanding kalintang jayaning perang. Awong gejane hambek adigang adigung adiguna watake angkara murkane Budi Candala sumo ngah-angah yen to ginunggunga lelabuhane ratu wiyaring jajan adyan saratri tanana pedhote sinegek kang murweng kawinujure sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil benaturata lenggah dampar denta pinalipit kencana pinati ing Nawaretna lemek babut prang wedani ginanda wida ing jebal pasutri. Sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandane sang nata beki pasewakan. Lah sinentawa ingkang kepareng nyaket mangarsa kalian sang nata lenggah amebukuh amare gelu muka lir konjeming pratiwi menika waranira warangka dalem Regyana Patih Pancatnyana. Nadyan pengawak Prabata Apasyaksa parandene limpat ing kawruh. Mila siang pantara ratri hanggung cinaketing panjenengane nata. Dene ringding para adya pisanipun Dedya Yayah Griwa. Kesambet usaripun para wadya dena miwah wadya manuk sawur suh dadi sajuga. Nadyan wasakan ketingal anggenggeng warandine Sang Nata dereng keparengan ngandika. Dadak sakala nampi swanipun kawula alit ingkang sampun kladuk yuswa mila-mila daya den acarani dadi mangkono pangodas maring griya ingkang dereng kawedharing lisan. Sri Tinon ning wasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng udyana miang banjrah sarara. Nyaring manik Narata. Obro-brabanyo kang suwirat kanyaring teja lewaran lereki lat sisiring dadit wimbo kekandha mrek wingin katiuping samirana mandha. Om om sabaran mangambar kunges ngepeki madyaning pasewakan tandya. Om. Jagat mangestu ngoro wayah brara jagat dikepara ngarsa anggen jengandika marak wonten ngabantaraning sun lan kula pasang pambagya sami manggih karaharjan. Paman, paman pancat ngono. Inggih ger, inggih awit mundi pangestunipun Angger Prabu sowan kula manggih Basuki. Kejawi saking menika kula ngaturaken sumengkeming pabekti Ngger Angger Stijo. Nggih, Man, nggih. Kula tampi. Nanging dawah sami-sami. Adipati Yayah Griwa. Dikepenake nggone sowan. Inggih, sinuwun. Sowan kula ngaturaken sembah pabekti mugi konjuk wonten sandhap pada paduka sinuwun. Yo, tak tampa. Tak tampa gawe bombo ing kasulut tas ingsun. Pawan pancat ngono. Mang dawuhke kang sami maraseba supaya padha sumene sawetara. Ingsun nedya ndangu dhateng kawula ingkang nembe sowan menika. Inggih, Ngger, inggih. Ngestoaken dawuh, Ngger. Monggo isik aja sinenggo ingsun tambuh. Yektine ingsun durung nate wanuh. Lah kok iki ana kawula ingkang munggah ana ing sitinggil Binaturata. Kowe sapa kaki? Apa kowe klebu kawulaku? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika abdi paduka ingkang mapan wonten ing wewengkon Kikis Tunggarana. Dene nami kula pun Jaya Walwil. Ora kusik, kusik. Kok lagi ingsun sumurup yen ingsun duwe kawula kaya kowe sing mapan ing Tunggarana. Banjur ana wigati apa? Inggih, kepareng matur nanging saderengipun kula ngaturaken tebas kul pinuntel ron kalapa apuranto yen wonten lepat kawula. Yo, yo ora dadi ngopo. Wah, wong cilik wae matur genep temen tata kramamu. Matura, matura. Sirnakno rasa wigih ringa-ringa. Inggih, sinuwun. Waleh-waleh menapa estunipun kula menika tasih kalebet kawula Tunggarana. Nanging wiwit rumiyin kula ngayom wonten sandhaping gendera Traju Tresna, awit ngemuti bilih kawula Tunggarana menika samenika sampun pecah dados kalih perangan. Ingkang sabergata tumut wewengkon Pringgondani, dene ingkang saperangan tumut negari Traju Tresna. Nderek nyengkon adekipun Sinuwun Prabu Setija. Mila nyuwun pangapunten yen sowan kula namung badhe nyuwun pengayoman dhateng Paduka Sinuwun. Yo. Yen kowe kepengin ngayom karo Prabu Setija, ingsun keparengake. Banjur gaweanmu apa? Kula menika namung tiyang alit. Damelan kula inggih namung sak kecepengipun, pokoke inggih mung serabutan. Lah terus anak bojomu nanti? Oh. Semah kula. Yo. Anu ditinggal minggat kula niku. Duh sinuwun. Inggih labedek surasya para nayaka Tunggarana dhateng tiyang-tiyang ingkang sami ngayom wonten ing gendera Traju Tresna. Oh sinuwun tiyang kados kula menika. Anak bojo kula menika do minggat sedanten. Lan tiyang-tiyang ingkang sami nyengkuyung dhateng adekipun Paduka Sinuwun Prabu Setija. Saben dinten saben dalu namung tansah ancik-ancik pucuking ri. Monggo menawi bab peperintahan kula menika ngertos menapa. Jer kula namung tiyang alit, wong cilik niku butuhe mung supaya dagangane laris, nyandang wutuh, mangan boten kekurangan. Niku butuhe tiyang alit. Ewadene dening reh-rehanipun Adipati Wawana. Inggih Adipati ing Tunggarana perintah dhateng wadyabalanipun dhateng sok sinten kawula mbuh lanang mbuh wedok mbuh nom mbuh tuwa. Menawi menika sami nyengkuyung dhateng adekipun gendera Traju Tresna kedah dipun kisasak bajang cindhelipun. Oh sinuwun sinuwun. Malah rikala semanten kula nembe nglar dagangan wonten ngajeng griya kula dumadakan wonten prajuritipun Adipati Tunggarana ingkang dateng. Dagangan kula dipun obrak-abrik, bojo kula dipun prawasa wonten ngajeng kula. Anak kula nggih dipun brondong mimis saking wingking, anak kula nggih tumut pejah dados banten sinuwun. Kula nuwun pengayoman sinuwun. Sigra-sigra yen Pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Ong Ong Nalendra mbek mara sing sangka Katriku mulung Katriku mulung mangrempahing wadya karada kura kura reka kiri kiri ong ong ngestu ngara jagat manik raja dewaku. Wah ora lidha jare wong adaplok yen ngono bener apa ingkang dadi pengendikane paman Pancanyana nalika semana. Uga ature wong iki cetha yen to tingkah Adipati Wahana saiki kepengin balela marang Setija. Hei Wajaya, wis aja nangis, kowe tak paringi bebungah. Ora perlu kowe bali ana Tunggarana, sira ingsun keparengake mapan ana ing Traju Tresna kene. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun sanget sinuwun. Yo yo. Kowe mengko malah tak paringi gawean tak dadekke pekathik wis sawetara metu njaba dhisik. Inggih inggih kula nyuwun pamit nggih suwun matur sembah nuwun. Yo yo sing ati-ati. Sampai Senongwati Senongwati jagat kinari amung wak lumembak ombak ing samudra hae ana hae ana bale lumut amrek ganggeng awito denceng dencengan oh ora bakal nyambung maningal yen ora kleru iki kaya buta pringgondani paman kula Bendana. Iya. Aku makmu cilik kaya Bendana, aku yo ana Traju Tresna kene ngaturke salam taklim ya, Gen. Yo paman, yo tak trimo ndadekke bombo ing atiku. Banjur saiki matura praptamono Traju Tresna iki saka kersamu dhewe apa dikongkon karo Yai Gatotkaca ing Pringgondani? Ngene ya, Ger. Ning sadurunge tak suwun kowe aja nganti gathuk wimbamu. Merga aku mau ngarep matur yak wutuwe. Yen tekaku ana kene pancen bener mung dikongkon karo anakku Gatot. Sing suyasane aku bakal ngaturke layang. Kaya bocah nom dadak nganggo layang-layangan. Wis gene kaki. Wenehno aku layange tak wacane. Ya iki tampanono ning ya aja muring ya. Ya. Boma sumya pratangga winduwiyat amun-amun lirku mampang maletik putu sing sewang ulun. Oh tulisane kandel tipis cetha iki tulisane Gatotkaca. Salam taklimku katur ngersane Kakang Prabu Setija gombal. Nganggo salam taklim barang Kakang Setija caos suninga yen to kalenggahan iki Adipati Wahana tetinjana Pringgondani sing surasane rening Kadipaten Tunggarana iku duk gunane mlebu wewengkon ing Praja Pringgondani. Mula para kawula ing Tunggarana kang lumantar Adipati Wahana kepengin padha makempal maneh ana ing Pringgondani kaya nalika jaman peperintahan Dyasta Hyang Trembaka. Mula lumantar nawala iki sru panyuwunku marang Kakang Prabu Setija anane kukes Tunggarana iki ayo dirembug kanthi sarasehan lan sarana bedamen. Uga disekseni para sesepuh, utamane disekseni dening sesepuhing ratu Eyang Prabu Baginda Matswapati. Pamrih perkara iki dimen cetha lan aja nganti glandang carang saka pucuke. Cukup semene aturku ana luputku diagung pangaksaminipun Kakang Setija. Wah bangsat elek. Wah. Bangsat gugu karepe dhewe. Wis cetha wong Pringgondani srakah sumongah angah-angah arep jayah rayah wewengkon Traju Tresna. Tumrape Setija sedumuk bathuk sari bumi najan mung sekilan bumi Tunggarana ora bakal tak lilake marang Gatotkaca. Kudu tak tanggahe wutahe getihku, pecahe balungku. Kala Bendana. Kusik ta kusik. Kusik ora nesu sik. Aku yak wis kandha ta dipikir dhisik aja grusah-grusu. Mengko ndak keseluruh dalan buntu apa-apa kok njuk nesu. Sithik-sithik nesu sing sareh. Kowe ngerti si surasane layang? Apa kowe ngerti Ya mestinya aku ya ora ngerti surasane. Nanging nadyan mung sriwing-sriwing aku ya ngerti to reh-rehane Angger Setija ya kuwi Adipati Wahana saiki lagi mapan ana Pringgondani. Nah, yen ngono cetha yen Adipati Wahana ana ing Pringgondani iki ujupe ora mung sambang sinambang, nanging pancen ana karep ngayom ing Pringgondani lan bakal nyuwun pambiyantu nggone kawula Tunggarana bakal nyawiji ing Pringgondani. Kuwi genah cetha. Genah cetha yen to Adipati Wahana Balela merang kampuh jingga ngundang datan Waratu lan wis genah cetha yen Gatotkaca bakal mlengket Tunggarana arep dadekke siji karo Pringgondani. Anggepe apa Gatotkaca? Sragah. Lan meneh Tunggarana iki wiwit kuna kuwi wewengkonku. Nanging Gatotkaca tlandaan melu-melu nyampuri perkara iki. Mula kala bendana ora perlu dadak nganggo layang, cukup lisan wae. Kowe wae saiki bali yo. Omong karo ponakanmu Gatotkaca. Taunana Windanana Tunggarana iki bakal tak kukuhi. Terus aku kon kandha apa? Aku kon kandha apa karo Nak Mas Gatot mengko? Kowe matur wae. Matur wae yen Setija wegah dijak rembukan perkara iki. Kowe omong yen Tunggarana kuwi yiyit wiwit biyen nganti tekan saiki tetep ke bawah keperintah negaraku Trajutrisna. Mula rasah nganggo sarasehan. Ora perlu dadak rembukan disekseni yang Baginda Maswapati. Lan oleh ora oleh Adipati Wahana saiki tak jaluk. Syukur yen kena tak jujuk, tak jungkrana alis. Nanging yen bondo kalani beguguk ngutha waton, malah budi tak sembadani. Lan yen awakmu Gatotkaca wani melu-melu perkara iki, wani ngronjongi Adipati Wahana nggone balela karo aku, aja takon dosa. Malah salin bubukan karo Pringgondani. Wong Pringgondani bakal tak lok-lokke sak dosane. Aja meneh mung wong Pringgondani nek perlu maju sak pendhawane, boma ora bakal mingko ing prekewuh. Oh, ngene ya ngene. Mbok jembuk sing sae. Kowe aja grusah-grusu perkara Tunggarana iki. Jane iki dudu karepe Gatotkaca iki dudu. Nanging iki penangise wong sak Kabupaten Tunggarana ingkang lumantar Adipati Wahana. Dheweke nangis-nangis karo Gatotkaca sing surasane wong Tunggarana kepingin bali kumpul karo bangsa Pringgondani. Merga miturut dongeng Kadipaten Tunggarana kae biyen mlebu wilayah Pringgondani. Mula njur do kepingin nuntumke bayung wisang raketke daging renggang. Ngono dadi anak Mas Gatot ngajak sarasehan karo sampeyan kuwi dasare mung kepingin njejekake adil lan bener kanthi kunci pepakem pustaka raja babagan dumadine negara-negara saindenging jagat iki utawa Prabu Maswapati ke dadi pimpinan perserikatan bangsa-bangsa. Gampangane kaya ngono kuwi. Yen kowe kudu ngerti Setija, yen kabeh gambar lemah wewengkon kabeh negara sak jagat iki kabeh ana negara Wirata. Mula Gatot njaluk disekseni Sinuwun Prabu Maswapati ing Wirata. Merga kuwi yatune para ratu yen meneh manut pitung lan layang kang gumathok Kikis Tunggarana kuwi cecane dumadi lan mlebu wewengkon Pringgondani. Mula tak jaluk kowe aja nyalahke karo adimu Pringgondani, adimu Gatot kae mung disambati karo wong-wong Trajutrisna sing mapan ing Tunggarana kono. Ngono kuwi. Lan Adipati Wahana saiki mapan ning Pringgondani kuwi saiki dadi tamune Nak Mas Gatot. Mula sajroning Adipati Wahana mapan ana kono kuwi kawilujengane dadi tanggungane Gatotkaca. Dadi yen kowe arep ngrutta paksa Adipati Wahana arep tok jak bali ning Trajutrisna ki ya mengko dhisik, mengko dhisik. Ya nek Wahana gelem nek ora. Nek ora gelem kepiye mongko Wahana ki saiki ana Pringgondani ya wis kerasan. Wis kerasan ning Pringgondani wis kuwi penggalian ger-ger Setija. Kala bendana rasa kakean gunung sing tanpa guna. Cekake kowe bali yo. Kandha karo Gatotkaca yen aku mau rembugan. Aku mau dijak sarasehan. Lan aku njaluk baline Adipati Wahana ning Trajutrisna. Ya bali ya bali. Ning aku ya emoh nek kon meksa Adipati Wahana yo. Nek Wahana ya gelem bali kudu diayomi Nak Mas Gatot. Lan umpamane kowe ngrit wadyabala ngrutuk pringgondani aku ora tanggung lu. Wis rasa kakean wus. Bali kala bendana ora gelem bali tak kepruk paidon siramu. Aduh, Ngger. Kok malah lajeng kados mekaten kedadosanipun. Kula aturi ngrajuh dhateng Bramantya paduka anak Prabu pun kersane. Niki perkara pun dados gedhe, ora urung mesti badhe nglandang carang saka pucuke. Pun niki kabeh badhe kula dadaki, ora urung mesti badhe dadi perang gedhe. Aduh, Ngger. Malah mboten kanten-kantenan pun, Mang. Mang dawuhke wadyabala Traju Trisna, siaga tata-tata sikep gegamane ngayudha. Yen Gathotkaca ngukuhi bumi Tunggarana pringgondani digecah srana perang pun. Sawetara kula badhe kondur ngedhaton riyin. Mang dawuhke wadyabala lan ubayane sampun ngantos mlejani. sembah nuwun. Ya, mentolo gosek ya nok ya. Iya, Mak. Ya gak do lungguh ya. Nah, wis. Nduk iki alhamdulillah puji syukur kunjuk ngresani Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sak kanca warga laras kalenggahan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ing pantai. Pantai Depok. Mula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami wonten ngersanipun para pangarsa panitia komunitas Minabari 45 ya mau ya. Dene kepareng dawuh marang awake dhewe sak kanca. Alah nduk, nduk. Aku ki wingi jan bingung banget, bingung tenan aku ki. Lah bingung kepiye? Ana apa to, Mak? Ngene ya. Lale dawuh Mas Admin ki to. Biasane jauh-jauh hari iki wis apa jeneng wis ngabari lakone iki ya Mas, WA. Aku urung kurang 3 dina tak WA, Mas, sesuk lakone apa ya? Oh iya, aku sik ya tak tekokke. Terus nyuwun iki wau terus aku terus WhatsApp ganti nomere Mbah Geter. Ngubungi langsung tak hubungi, Mbah. Niki pripun, Mbah? Jaluki lakon iki. Bingung mboten dereng enten naskah inggihan, Mbah. Terus Mbah Geter ngendika. Wis aja sumelang le. Aja sumelang, mengko bengi tak gaweke naskahe. Alhamdulillah dilembur sewengi dadi. Wah, matur sembah nuwun Mbah Geter. Wis kaya Bantung Bondowoso Mbah Geter iki. Kaya Bantung Bondowoso. Iya, Mak. Ngono. Terus iki ujupe apa? Ujupe kalenggahan iki ya kuwi para kadang nelayan ing Depok kene ngadani sedekah laut pinangka wujud rasa syukur kunjuk ana ngersane Gusti Kang Maha Agung. Dene jroning taun iki wis kepaningan pirang-pirang rejeki lumantar hasile melaut utawa nggone padha golek mina ing segara. Lan uga para pedagang ingkang mapan ing pantai Depok iki. Mula kejaba iki ngaturke rasa syukur lan matur nuwun nanging uga panuwunan bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersane Gusti. Nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaring ana rahayu wilujeng gangsar nggone padha makarya utamane para kadang nelayan. Kejaba tansah pinaringan wilujeng nggone padha melaut sing disuwun hasile panen iwak ya iso wimbuh matikel-tikel. Sing padha dagang ya hasile melimpah. Pengunjung ya saya akeh. Lan pantai Depok uga dadi papan pariwisata unggulan. Nadyan awake dhewe sak kanca ya uyung-uyung melu nyengkuyun kabeh ingkang padha makarya lenggah ana pantai Depok kene muga-muga tansah jinangkung Gusti, tansah pinaringan ayem tata titi tentrem, gangsar rancak lancar nggone padha makarya. Amin. Lan aja nganti kelepyan ngaturaken sungkem pangabekti katur ngersane pepunden dalang sing lenggah ana kene. Lho sapa, Mak? Sapa? Apa ana pepunden dalang sing lenggah ana kene? Ana, Nduk, ana. Ana duwe warung barang, Cek. Ya kuwi Pak D. Ki Kembar Sugeng Cermaguna, kuwi asline Pasutan, putrane Mbah Krusuk. Ning saiki lenggah ning Depok kene. Lan ya duwe warung gedhe sing ning kene jenenge Arka Seafood. Apa? Seafood seafood. Sesuk rene njaluk gratis sak rombongan. Mula awake dhewe ya amit-amit lan nyuwun pangestu karo Pak D Kembar Sugeng. Wong panjenengane kuwi isih kejaba isih sedulur, mbiyen ya akrab karo swargi bapak. Kula pribadi ingkang dados wakilipun keluarga Ki Seno Nugraha, rene bapak rumiyin nggih pun wong salwangsul wayang wonten mriki. Nyuwun pangapunten sedaya lepatipun bapak lan monggo nyuwun wekdal sekedhap kintun donga kangge swargi bapak, mugi bapak dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun, Dipun tampi sedaya amal kasaenanipun satemah Bapak seda ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Matur nuwun. Wis wis nduk iki ujube wis diaturke saiki kari seneng-senenge. Seneng banget aku bengi iki. Soale bengi iki iki ana sing spesial. Mengko kudu munggah kudu apa memberikan cerita. Lah ngopo to, Mak? Lah ana apa? Kudu memberikan kisah. Piye? Iki Mbak Anting iki. Ngopo Mbak Anting ngopo? Manten anyar. Oh, lah rak ngono mengko dikon crita kisahe kepiye? Dikon crita. Rasane iku ora kaya ngono kuwi. Iya, Mak. Saiki apa jenenge iki? Apa tak nilai HP? Mbok menawa iki ana request apa ana WA dari admin. Kosek. Ah niki enten ucapan semangat terus ya Mas, kami selalu mendukungmu. Saya doakan Mas Gading, warga Laras N, semua pendukung Mas Gading sehat and sukses selalu. Pas Mas Gading nembang Kadung Tresno tak puter nganti ping 62. Waduh. Dari fans Lintang Pawukir Mbah Miku Gunung Kidul. Nggih. Niki enten melih request langgam gugur gunung, mugi-mugi kawasan wisata Bahari 45 Depok tansah ayem tentrem berkahi sedayanipun. AN warung makan Ratmi, warung makan Dedes. Wah niki sampun kepareng nyawer 300.000. Terus niki enten melih niki. Ucup acara kurang oh iki wis mau ding. Dek Gun untuk dua sinden nggih, satu Dek Anting Lambang Sih. Wah iki mengko pas munggah karo cerita. Dek Anting Lambang Sih mengke lagu Sambel Kemangi, dua Ibu Prastiwi lagu klasik Selendang Biru. Jadi masing-masing 250.000. Wah iki keduanya harapan saya bawakan dengan ekspresif apa iki? Ekspresif. Sebelumnya matur nuwun, salam saya Ibu Retno Parisi Jakarta Jakarta Selatan apa Selatan niki? Selatan nggih. Nggih, matur sembah nuwun niki berarti wau enten Mbak Anting Lambang Sih lagu Sambel Kemangi karo Bu Prastiwi. Omahe Bu Prastiwi iki cerak lho saka kene iki. Apa iya, Mak? Heeh, mengkari ngetan sithik. Ngono. Neng kono ngekos, nduk ngekos. Bu Pras ngekos neng kono. Oh, larak ngono. Ayo saiki nganu. Jumenengke Mbak Anting Lambang Sih. Ayo Mbak Anting jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote kagem Mbak Anting niki. Wah, manten baru. Monggo sepote kanca-kanca. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anting. Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Pripun Mbak Anting kabare? Alhamdulillah sangat happy dan wah, sangat bahagia sekali. Lah kok happy bahagia sekali iki? Hari ini hari pertama saya disemangati oleh suami saya. Waduh. Bahagia. Iya toh bahagia. Ah, nggih, nggih. Nek istrinya bekerja nek disemangati ya pastinya bahagia. Bahagia. Saat ini yang sedang murung itu Mas Keswan. Oh, lah ngopo? Istrinya nggak tahu ya kemana Mas Mas Mas. Neng malah bebas kuwi mengko. Nggih. Wis ora mulih. Nggih, selamat malam untuk warga desa Depok. Depok. Nggih. Kecamatan Depok ya? Oh. Pantai. Oh, pantainya nggak ada kecamatan ya, Bu? Oh, lah ya ono lah sih. Kecamatan pantai ono ya berarti. Nggih, selamat malam Bapak Ibu semuanya, apa kabar? Sing banter. Kurang banter. Apa bapak-bapak nelayan iki do kesel apa ya? Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Amin sing banter. Amin. Kawilujengan, panjang umur, lancar rezeki, panen iwake kira-kira sing pengen dipanen apa iwak napa? Iwak lele ning laut iki piye? Iwak pari. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki dumateng sedaya mawon bapak-bapak nelayan yang ten mriki, ibu-ibu ingkang sadean ten mriki. Nggih, pokoke mugi-mugi tansah apa ya? Bagas waras sehat, pokoke aja lali nanggap meneh sesuk. Wis. Waduh. Ngono ta? Nggih, niki pripun Mas Gading? Niki wau minangkani request. Request napa? Request niki wau sambel kemangi. Oh nggih. Nggih, sambel kemangi. Mboten usah bawa nggih. Bawa kowe nganggo bawa. Apa terus ora bawa? Jare mau bahagia, semangat. Ora apa-apa. Heeh, saiki terus tambah berisi ya saiki. Urung-urung meteng ya. Urung apa? Lah biasane dadine pirang minggu. Oh, berarti wis Ora. Ya ora to Mas Keswan iki bojone wis ayu banget to ya. Ayo walaupun mang ya melirak-melirik titik. Ora apa-apa. Oke. Mamiat mayong Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.